Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Masyarakat analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa mungkasi video. Disaranake sampeyan mriksa kabeh indikator perusahaan sing dimaksud. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan. Wahite Mountains Insurance, ticker TIM. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 25 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Wahite Mountains Insurance kalebu subkategori Fair Exchange, 5 organisasi melu pambiji, iki ora perwakilan. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 8 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kanthi sakabehe. Kita waca sing asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kap punika 1,9 terms. Nglawan skor 8 poin Wahite Mountains Insurance. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Wahite Mountains Insurance lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Wahite Mountains Insurance nuduhake dinamika 0,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 4,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan Wahite Mountains Insurance regane $4,59 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $14 miliar. Wahite Mountains Insurance akun kanggo nuduhake 33,412%, iku salah siji saka pimpinan ing subkategori. Regane buku perusahaan punika $4,38 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $11 miliar. Wahite Mountains Insurance iku 38,338%. Sawise bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Wahite Mountains Insurance ing subkategori nalika netepake nilai pasar 33,412%. Kapitalisasi buku punika 38,338%. Iki 15% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang $0,65 sen 7 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 15% saka ibu kutha perusahaan. Rating kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 167,5. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 562,5, yaiku 70% luwih murah tinimbang subkategori. Taksiran rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake karo organisasi ing subkategori, apik banget, 2 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi $27 mayuta-yuta. Bati kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken $296 mayuta-yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik, 1 titik. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 2,1. Rata-rata ing subkategori yaiku 2,8, yaiku 25% luwih murah tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.170 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken $4.140 mayuta-yuta.
Taksiran indikator saka Proxales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Marginality punika 1,3%, karo rata-rata 0,5% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,8%. Taksiran bati dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 15,383%. Iki 117% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $5.139.000. Nalika ing subkategori ana $2.366.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 117,2%. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Passable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $30,700. Rata-rata kanggo subkategori punika $4,200. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 630%. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawai perusahaan punika $2.430.000. Subkategori $839.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 190%. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi singkat 2,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,2%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 48% kanggo perusahaan White Mountains Insurance. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 43%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $1.78. Prakiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan ora dingerteni. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus ora dingerteni. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampean, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening sistem referensi, Guru, Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil pambiji White Mountains Insurance. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru, Markets kaputusan digawe. Buka perdagangan tuku ing $1.78 pukul 39 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane relatif dhuwur. Penilaian organisasi adhedhasar metodologi penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 1905,96. Mandeg mundut disetel ing 1660,22. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 24 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, Win bakal pesen imbangan kanggo ngedol. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega final. Matur nuwun banget kanggo kabeh wong sing nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan saka Guru, Markets.